Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblom. Halo pemirsa. Loh, iki kok jobrol? Akune jobrol, ya Allah. Surup kok yo. Tak benakne pemirsa. Anuku jeblok. Nang ndi mampakune, ya Allah. Gusti. Aduh. Gimana untuk berkat pemirsa penghuni tonggoku kan kita kei bisa badai pae dia ya, kita unboxing untuk berkat pemirsa. Alhamdulillah pemirsa, berarti ya screenshot berkat masih suasana suro-suro berkat tironan pemirsa ya, kita unboxing seperti apa. Kucingku wis mulai kayak kita buka ya. Nah, ini pemirsa berkat tironan dari tetangga Yusek dulurku. Dia apa saja isinya? Mari kita. Nek wong kene iki ngarani iki ya singkong dikai bumbu yono tumbar bawang putih dadine rempah. Kok mak biasane kulit bungsane wong kene. Terus ada peyek, orek tempe, urap, mie. Nah, oke pemirsa, ini kita unboxing ya. Dulu dek, kan nondoke pemirsa tak dulang nanti jujur. Sini dek mam dulu mam. Nah, dulang ki yang mbek mider pemirsa ngene iki. Mulane kadang kula tak kontene jelek perkane ya kuwi. Kadang ibuke mam. Anune diambil, airnya botolnya gelasnya dek. Ya sini. Video konten ya. Ini bentuk berkat tiron dari isek dulure Pak pemirsa. Gimana Pak pulang anak-anak terus wes set mau tak spill, kita buka urap ya. Oke, kita urape. Aku tak jajali rempah iki piye aku mang. Singkong diparut apa diselap terus dikai bumbu gurih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marzaqana bi adabna. Peyek teri. Ini keren ini. Ini masak dhewe kita ide ya. Enak. Terus yang anak lanang dodol nasi goreng blok taman Cepungnya. Aku pernah tuku. Ya apa enggak ada. Pas aku ingin tenanan aku misal. Kan bukan masalah apa kan. Saat dia konten kok ya. Pas pacaran bukan masalah lagi aku misal. Apa mantap. Masak aku sih masak misal. Kalau masak tahu tak masak bumbu kering tak kecap. Ora sing ora. Tong bancaan kan gak ero misal aku. Masih ngoten yo ponakane.
Aku makan sih di ngundang itu kan ngenterinnya kan sore loh misalnya. Aku sama makan sih. Jadi mau peta harus ceritanya, cuma boleh, insya Allah bisa semangat, boleh yuk semangat itu bisa. Kita masak dulu. Aku nek masak sithik yo. Masak dulu. Cuma nek akeh aku pesen. Kalau satu dulu pesen bisa. Belum berah. Kayak terpangan berah nih bisa. Kapuan itu. Kamu semangat masih nerima tapi kan untuk berkat udah dibuka ibu sama. Mantap. Aku ini sana banyu, tak sana freezer misalnya. Rasanya maknyes. Piye pendapatnya pemirsa? Oleh gak sih seumuran aku ini rutin ngombe banyu adem? Ya umurku kan 33 34. Biasanya ini pemirsa ini soal kesehatan ahlinya. Aku ki gak iso pemirsa mangan iki. Wis kebiasaan mangan iki cek bareng. Kemana-mana wis tak dolan. Lo tak ngerti nih. Aku ki mau masak iki pemirsa. Mantara gak tak onten. Aku soalnya awan. Ya peta. Kita angkat bisa. Ini kan garis berangkrip. Angkat nih sekoni. Dia tak ngerti tak tangan sisok. Aku ki gak tahu pemisahan jaga no. Yo nek pas tonggoku sing kiwak tangane pas acara bekatan kan ora roh ti wayahane aku tetep masak ora terus jaga no panganane wong kek yo lucu malah. Angkat bisa wis. Sorry. Kadang nek sakake nek usum tironan ini ki tak pilih sing garing-garing tak tumpukno tak ana bentik. Sing isek kadang esoke tak goreng nggo sarapan. Jadi nggo anak lanang tak gawe gak pedes. Tironan ini tak akeh bisa. Cuma kan aku gak tahu tak sudo piye-piye masak gak tak sudo. Kita kan gak tahu bisa. Kene iki blok-blokan, nek aku paling pinggiran tok ini. Sing isak dulur, terus tengah iki blok piro neh, blok piro neh. Jadi blok-blokan guys. Iki tak nganu sik misal. Tak pomsik. Iya tak ambil janganmu. Sempu. Aduh lali astagfirullah.
Aduh, dijabote urung bakal pemirsa. Harus piye yo? Tawoe darah. Ini tak tangan aja, cuma aku mau yus mangan. Delalah diteri fotonya lho. Bacaan siapa mbak? Naya. Yo wis. Guys, tak ganjel karo cobek, gak ngono engko dipangan apa biasa. Dipangan tikus. Maksud tikusku sudah tapi kan isih ono pemirsa. Aku niki wis nyuci, dadine kadang aku sesuai aku lagi tak nggo ngonten nek kok ono keperluan metu, penting. Pokoknya aku baradus terusan. Iki kan apa jenenge terang dadi rada pemirsa. Oke. Wis pemirsa ya tak tutup dulu kontenku ya gimana unboxing berkat dari tetangga. Masih pertiron-tironan bulan Suro. Ya kabeh iki tujuane supaya apa? Berbagi supaya pada berbagi keberkahan, pada didongakno, kan mesti didongakno ya pemirsa. Sing apik-apik ya. Mulane iki siapapun ya ndonga apik-apik, jangan berprasangka buruk, jangan berhasad apa segala macam. Balik nang awake dhewe. Percaya omonganku. Mulane aku ki ning dinggone gak mau bisa lak awake dhewe pernah ngelak wong lanang, aku ki adoh wong tuwaku, adoh anakku sing gedhe, dadine aku nek kene iki mau gawe hal-hal buruk. Soalnya apa? Kok balik nang awake dhewe wis to. Pesanku aja sampai kita itu berbuat buruk ataupun berucap buruk kepada orang lain. Kok balik nang awake dhewe. Aku gak ngapusi. Hati-hati. Iki ibuku sing mari iki eling omone mbahku, hati-hati, Nduk. Terima kasih. Ya iki padha pangeling-eling, doa balik kembali baik ngombalik nang awake dhewe. Ojo sampai ucapan kita itu balik nang awake dhewe. Aku malah sakno ngono. Karena Gusti Allah ku Maha Adil, Tuhan Maha Adil ya. Pokoknya ojo lali lek komen sampai keluarga Mas Gopem, jika ada turut tidak berkenan, aku niat iki padha ngelingno, aku yoga pernah niatan buruk kepada orang lain, niatku apik, doa balik kembali baik. Kesempurnaan yang milik Allah, ojo lebih cukup nakbar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.